raksasa Meruta pawana bana margana samirana lan warayan Panca bayi wisikan magulingan limo Marica wonten mendika nyawa sinuwun iki kok padha geger iki ana apa kemareng mentur sinuwun menika negari Ngalengka kapandhuk ing banjir bandang toyaning samudra ambalutak ngantos hanglepi pinten-pinten dusun kathah warga Ngalengka kareng pradesan sami ngungsi gesang sinuwun lho wah lah kok nganti bisa kaya mangkono kuwi dadi banjir bandang iki piye apa kira-kira akeh alas kang gundul apa akeh kawulaku kang padha ngguwang regetan map sing ora mapan gone nganti manani dadi banjir nyuwun pangapunten sejatosipun nadyan kathah kalas ingkang gundul namung pranyata mboten ngantos manani banjir bandang manut pawarta ingkang kula tampi ingkang jalari banjir bandang saking trekahipun Narendra Mahespati Prabu Arjuna Sasra ingkang samangke tapa brata kanthi triwikrama satemah toya samudra mbludak dados banjir wah yen ngono Ratu Mahespati sing jalari Ngalengka banjir tak ora arek Mahespati iki ana Narendra tumeka Praja Mahespati kowe Semrata Ngalengka Prabu Dasamuka ya Prabu Rahwana Raja balik kowe sapa Patih Surantani anggepe apa Arjuna Sasra ngungasake marang kasetene dheweke tapa brata kanthi triwikrama nganti gawe bludak banyune segara ngelepi Praja Ngalengka ayo yen nganti Arjuna Sasra tumungkul marang Prabu Dasamuka tak ora arek Mahespati aku ora ketanjangani mung taplir kinetap jojo bang mawinga wangis duduh karepe dhewe Ratu Ngalengka Prabu Dasamuka wani jarak gawe dak-dak ning pasulayan ngaku kowe sapa Patih Mahespati aku Patih Suwanda ayo tok bacut nggonmu mbabi wuta tumindak mugawe Rajapati ana Mahespati ing kene marganing pati wah mbok ora idep anggep apa Prabu Arjuna Sasra tapa Bratana Samudra nganti ngelepi daratan Ngalengka aku ora trima
Ayo, kondo karo Sijen Arjuna Sasana. Kon jugar ngene apa? Kon maju rene kok kowe getihe. Aja dadak langap lakuaton ngucap. Patih Suwanda ora wegah tanding kelawan Bathara. Wah, kokop getihmu parat. Bandala mati datan karasa nggenira perang campuh Prabu Dasama miwah Patih Suwanda usapta hari suwene wis 7 dina suwene padha jakit padha rusane ora mungkin namun dangu nggenira Bandayuda awit padha-padha oleh duweni kasekten linangkung mila danguning dangu nggenira Bandayuda sami ketingal sayah awet datang Nambutaya risang kekalih sakala ngalumpruk tanpa daya Prabu Rahwana dalah Raden Sumantri sacelak ing papan ing sami Bandayuda ana sumur kang kinclong toyane saka ampuhe Sang Patih Suwanda kumlawe astanira ponang sumur dadak sakala guling satemah toya sumur hambaleber mulat Sang Rahwana duping muningani toya sumur hambaleber ya lumayu munjuk ngurumiyini satemah pulih bayu wanggane Sang Rahwana Patih Suwanda dawah kantun duanya keti sumur arsa hangunjuk toyaning sumur mulih pulih bayu otote Sang Patih Suwanda satemah guyu lakak-lakak Sarahwana Raja
mulih Bayuwataku. Ayo Suwanda kowe ngejak pirang dina ora wegah tanding karo bathangmu. Kowe gondang gandeng angin kalap-kalap katon Trigintang ing sang maweh kandung Kakange mantri aku adimu Sukasrana ora jeneng aku bakal males hukum aku ora arep males marang patiku nalika semana niki wis teka titi wanci aku mapak lawan sira Kakang Sumantri mula sing gedhe pangapuramu Kakang adimu aku kumaraku bakal mlebu ana siwunge Prabu Dasamuka Kinaryasrana aku methuk kowe ya Kakang aku tresna kowe Kakang Sumantri kang mangkono sira karo aku bisa bebarengan munggah ana swarga loka ya Kakang Sumantri Prabu Dasamuka ngwringani Patih Suwanda nggih Bambang Sumantri rangkangan arsa nyaketi sumur sigra sinaut siunge Sang Dasamuka jangganing Raden Sumantri datan sora niku wis dadi pestine awet Bambang Sukasarana kang wis mapan ana siunge Prabu Dasamuka satemah Raden Sumantri pecah kapisana dadi geger Sang Praja Maespati. Geger gegere ning apa ayo to nang ndi ayo ning apa apalane mung kuwi to lho Raden Patih Suwanda gugur awit saka pangamuking Prabu Dasamuka saka Ngalengka Wadya Maespati mawut yen aku karo kowe ora matur sinuwun Prabu Arjuna Sasra arep dadi apa lah ning endi ning tengah segara ayo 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 kesuwes tak gendong ndak rono lho aku ora iso nglangi
sing tapa ning tengah segara. Ya ora apa-apa gek mlaku. Aku wedi nek dicokot iwak terik. Lho. Iwak terik kok nyokot. Ora eneng ngono wae ning iwak terik. Iki nek ra sampean njur sapa? Engko nek aku nyemplung segara kalap engko sampean kelangan aku getun. Ora. Ya apa? Sampeyan dadak nglangi iki ngopo? Sang Hyang Ismaya bisa mabur kok nglangi. Ya, tak cegane. Bagagag ugag hemel-hemel sadulita lae sinuwun Prabu Arjuna Sasra sampun ngantos kater manggenipun tapa brata negari Maespati geger mawut awit saking pangamuking Narendra ngalengka Prabu Dasamuka sinuwun